Piye? Ula kaya anu kaya ora duwe. Oh, apik iki. Kae duwe ning apik nggonmu. Ah. Ana ku duwe. Nggonmu duwe. Nah, iki malah ora duwe sampur kowe duwe. Iki ora duwe. Heeh, wis. Wah, iku njaluk ganti engko. Njaluk ganti ora? Wis ngono wae, wis ganteng kuwi. Wong nyatane wis iso gandeng sinden ya to. Iki malah ora. Ini, Ya wis kono njaluk ganti. Dinteni karo tembangan. Ayo dilongi sik. Kancane men bali sik neng kono. Yo. Turun Gos Tio Manunggal. Yo. Kancane bali ki jupuk salin. Cahaya ilahi. Yo. Mantep bali neng papan dunungmu. Hehehe. Tak utap beo. Oh, ya. Yuk, hey. Pate milang miling eseme kuciwat gawe sengasem takulat busana ira sutra maca warna lalangan kesan oke Nyoto
ganti, wis ganti. Wih, wis ganti ye. Wis padha kancane. Rakyat anggur lungsuran. Yo. Ning sisih kidul tanah Jawa dumununge segoro kanyata gede ombake dulung kumulung narakan dan sabet kaya tanyata jalma kang nyata wani sabrena Kereta kencana dadi titihane Pasurya Dewa ora ana ajine Katon tumunan uga yang sumake ra angger netra bisa nyaksekake Rara kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Roro Kidul kang jumeneng ing tlatah Segara Kidul Oe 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 Ayo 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 oh oh So ya Ayo to ayo to ayo to Gendong lo Ya capek gunung He ah he ah yo he ah he ah he ah he ah so yo ya Mana berjuang Cur kelingan analangan Ulunal kampung tak obati sing saiki ono ngendi jarene yo Keturutan sing dikagak Sego jagung yen mendung tak silih capek gunung
madhep mantep bali ning papan dunungmu. Jan rata iki, rata iki. Men rata ya. Oi, ya. Ae, yo sembuh. Ayo madhep mantep pojo temalang temoleh. Yo. Yo. Woi. Hei. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yaksi habibillah. Sandangane wis diganti putih, iku tondo wis ra bisa mulih. Tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa. Panggonane ning jero guwa, tanpa lawang tanpa jendela, tanpa bantal tanpa kloso. Turu ijen ditinggal lunga, manungsa titah ilahi sing do sregep anggonmu ngaji. Ngaji iku nggo sangu mati kanggo ngadep ilahi Rabbi. Hehehe oh waras. Inci, Ya. minangkani Piye, pamundutan piye. ngersake Mas. Ayo sholatullah salamullah. Heeh. Iki wis digenahke lho. Lah ya iki Apa? mau, iki Genahke mau apa? wis. Wis. Salatullah salamullah. Ngono wae lho. Ala toha rasulillah. Hah? Aja banter-banter. Iki mumpung Oh, kancane ana sing arep bali sih. Ana sing arep bali. Dipun pinangkani ngersake lagon mawar mumpung kuning. Rasul seneng-seneng mumpung urung maghrib. Senadyan wis Nggih. dadi bagus, Heeh. wis padha kancane ning eneng sayange, ada yang disayangkan. Apa Apa, Mas? itu? Lungsuran. Tilase kancane. Apa nih? Kon rampungi. Mulane yo rampung. satset yo. Tak rampungi kok barang-barang. Semangga, Cok. Nggih, yo ana sing bali mawar kuning. Sangune. Ayo yo. Ser. Ser. Ho ah ho. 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 Wes bangkon atiku kang kuwon mekar mangko sumpengku mahar kangku
Yo. Eling papan gunungmu. Ae. Go. Yoi. Kondur. Mundur bebarengan. Yo. Woi. Ayo. Yo. Waras. Wis enteng. Woi. Ya. Yang mana? Ayo toh. Prasasat lorotan antuk japi ojo mung lanis kang wis dadi banjur kidis Hoi, eling dalanmu. Ayo yo.
ojo ninggal Wisunu